langsung saja kita tampilkan bersama seni enak mercon. mercon nih jangkrik lambemu mercon rene mercon ora usah mercon Aku yo nyapa. kowe masane Mercon barang kuwi. tak dar ya kowe kayak mercon barang iki Sakit ya. biasa loh. Biasa. Kayak mercon barang yuk orang sehat hari ini. langsung bersama Ganesha Budaya Ya enggak tak salah. Lodrok Ganesha Budaya dipimpin oleh Balik Masuk Nyi Liti Sabar. Selamat menyaksikan. Kenceng aja. Nyiriti kecek. Mbak, nak ketoke sikile kena paku wis ora usah joget. Kowe iki ngremo. Kudu inspektor pacaran. MC nono. Yuk, Deloken to. kita tampilkan remo tradisi Jawa Timur. Yo, delon. Bareng hentane bareng ti. Bareng lah. Iya ya. Ya sing umum lho, kendang ning ngono. Yuk, selamat menyaksikan. Cari bareng. Pasti gentenan ora terus. Mate hentane karo kendhange gentanan lho. Tang Ketong. Yo. Lah, yo disoting nyawang kono. Oh alah. Alah. Ngono kok wis geblas. Masyaallah. Lah Kaya ngene lho kegeblak. Lodrok ape kon payu kon. Sampean lunyu. Lunyu apa? Oh iya nek gedange. Lah, ilokno, Jel. Cah-cah. Bletok. Wih, Lodrok ki ngono kuwi. Nyaksikan seni Lodrok Jawa Timur asli.